Kaine seneng misuh kaya Iya. paringe soto ya, Nduk. Iya. Mari wisata rae
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Mugi dipun sampai balikan satu kormata sang putri. Lakung-lakung buat sebuah robin sebuah disepuh ingkang dipun sampun pone mama pasuki sampun abdeng tutur. Semrambah bapak ibu kang amung rawuh ugi buat sebuah bapak lurah pilih keparang rawuh. Bapak dukuh Bapak RT Bapak RW kadang perdo muda taruna kang satu kelematan ugi ngaturaken mbambake lujeng ngaturaken lujeng siang. Suka kepanggih kali kadang campur sari kimpul jreng babar sengeladan Mojosari. Lipar Gunung Kidul ingkang kadipun pangarsan saking Raka Mas Kimpul Dwi Adi Nugroho. Ampun ri kelenggan sampe kesapan bareng marang ngabiyantara sowan mangayun. Nuwun dawuh saking Bapak Ibu kang hamengku gati. Saking Bapak Kasiran dasen Ibu Suyanti Sagutra Kalawangsa. Ingkang dipun badhe netepi dalem pitak sepun jirat kurma atmajanipun ingkang jalu. Ingkang seseles sangat bagus Rifki Januar Warsi ingkang badhe handhap kalih menapa ingkang endah sulastya ing warni ingkang silesang Diahayu Dwi Nur Maida atmajanipun Bapak Jio dan Ibu prihatin kang saking pidalem sabrang RT kalih RT sedasa waktu sigar Ngawen Gunung Kidul. Mugi-mugi dipateng calon sang termojo dengan tekan semangka yang pun badhe lumpan puturing madani beberinggal dasa keluarga ingkang sakinah mawaddah miwah warohmah. Lumantar kadang campur sari kimpul jreng ingkang sining kuyang kelson sem gantemarem. Sarwo sago adu kedabar mesonsen ugi Rivi production bersyuting sampun para marak ngabiyantara mangayun ingkang sampun keperengan Titri Widwati kang sampun kepareng marak ngabiyantara nyawiji. Widwati kang lenggah putih sekering kembak babar sekeladan Playen Gunung Kidul saking swanipun Sang Diahayu Prapti Arya Wijayanti. Ibu negara saking latah Playen swanipun Sang Diahayu Laras Sekarti Taji Arya Kimpulia Wati beble kepareng marak ngabiyantara mangayun monggo Sang Diahayu. Ugi Widwati kang sekeladan Widiharjo Karangmojo ugi swanipun Sang Diahayu Salsabila Arya Wijoni ingkang sampun kepareng nyawiji monggo Sang Jawi kepareng marak ngabiyantara caos panglipur. Ugi berkadal pendhita tepang diwanuh kula Joni saking Ladan Ngawen Gunung Kidul ingkang tasih Joko Kumala kala nek wonten mriki. Lumantar kadang kimpul jreng campur sari kadya ndak sepiring swasana kanthi pambek semangga kunjuk kadhe babing sampun lenggah wilujeng hamirsani kimpul jreng sarwa sago audio kedaparan sostem ugi Rivi Production Video Shooting. Semonggo wilujeng hamirsani. Hop. Iya. Always
Monggo dipun skecaken anggenipun sami lenggah tutunipun sinambi angrahapi pasugatanipun kanthi mardu mardikane manah langkung-langkung menika dipun rawuh saking Bapak Dukuh Pojosari. Alhamdulillah Bapak Tri juraganipun glendhong kayu. Matur sembah nuwun monggo dipun skecaken anggenipun sami lenggah. Ugi sinambi anggere pasugatanipun Pak Dukuh ngersakaken lagu Pak Dukuh. Heeh. Mumpung ketemu ngene iki Pak ketiban sampur ya alhamdulillah menika pas dibuka ya. Wong bebas mawon. Mangga budhe manut nganti kaya manuk keneng bulet lut. Wah, kendangane ngek-ngek bareng. Mangga tak suwun ke Widowati setunggal nggih, heeh. Iki kang dipun kersakaken lagunipun apa Pak Duke? Bebas mangga. Arek seragen nggih. Oke, langgam nggih prayogi ajeng mangga. Kesatipun. Oh, nggih, terus pundi mboten dawuh. Nggih. Oh nggih Pak. Oh nggih. Walah niku masalah niku kula niku mboten mergo bebingah mboten mergo duit Pak. Sementing kula niku saged minangkani niku matur nuwun. Masalah duit niku pikir keri ngono niku nggih. Ya menika ngersakaken lestari saking Bapak Dukuh Tri menika dipun aturaken dhumateng Bapak Dukuh Kedung Mbah Kidul Bapak Tejo Jember Sat Mojo Tiranganten mugi-mugi saged kinarya jampi. Saya lumantar saking Widowati kang saking Laladan Bejiharjo. Monggo jeng Salsabila Arya Wijoni monggo ya. Yo. Kene nduk wong ayu dijerpun Kakang Yari. Pake go. Diajeng Salsabila. Dalem Mas Joni. Kalau ada lampu nggak usah cari lilin ya Diajeng. Lah piye? Kalau sudah ada aku nggak usah cari yang lain yang Diajeng ya. Alah, Jan. Hans iki nek senengane gombal ya ngene iki, Jan. Temokot kaya ngene Pak Kasiran. Langsung monggo Mas Panji Ketawang dipun aturaken lumantar kipun. Kocok atur Bapak Bapak Tri, Bapak Dukuh Mojosari. Semoga mlejeng sami lumantar dan Salsabila. Sedul Pak Eko, uti-uti Nadia ora melu.
sebelah Pak Duko Nggih, coba. pripun Pak Duko? 150 to Mas. Itu 5 ini. Pak Pripun Pak Duko lagunipun sampun lestari? Oh tambah Tambah setunggal meneh meleh. napa lagune Pak? Oh kagem Jeh, anak kula ngaten. Kimpul. Anak kula Mas Jeh. Kimpul nggih, lagunipun apa? Oh kalah. Kalah. Waduh. Kok lagune kalah Mas? Lah kalah yo. Lah kalah apa Mas Kimpul? Yo mbong kuwi Pak Duko sing perso aku Jane Mas kuwi Kimpul. kalah apa, Mas Kimpul? Kalah kucing. Kok jare Pak Duko ki mau lagune khusus Mas Kimpul ki Oh iya, kalah. lagune kalah. Kae kok kon Matur kalah. sembah nuwun nggih Matur sembah nuwun Pak Duko paring Mugi-mugi bebingan. dados berkah barokah rezekinipun Amin. lancar. Ora luka so tambah kebang. Nggih, Mas. Berkah barokah. Lagunipun Amin. kalah Kang Kalah, Mas. nggih. Yo sisan yo nduk ya. Nggih, sisan Mas. Kemen selfie dhisik. Yo. Heeh. Ya mangga kaya ngapa? Kelingan ora ya? Ada Dek Salsa. Ada Mas Jon. Oh iya. Iya, Mas. Kamu tuh Kong. Makasih Ibu. Mas. Iki. Oh ya yang air. Wes lali, Mas. Ah, Aku wes lali. wingi genggam Apa tanganmu sing tak genggam wingi? Lapa mah Kudu tanganmu kok. surat tentang mantanku Dengan saiki malah tinggal Sayangku. ora kena sokot kowe. Tak jane genggamanku. Matur suwono wis mayungi terese udanku.
matur sembah nuwun. Lagunipun sampun. Minangkani saking Pak Duko Tri, Duko. Bapak Duko Mojosari Sang Dayu, matur sembah nuwun kain lagu ugi paring bebingan depan kula sakadang, ugi berkah barokah dipun ora luka so tambah kebak pindho iling tirta ing mangsa rendeng dilir dhateng wonten kendhatipun. Widowati salajengipun kang saking ladang palian ya Jeng Laras Sekartaji Arya Kimpuliawati monggo. Jeng Laras. Nduk, caos panglipur menika kunjuk katur babing sameleng kekarsanipun kinarya jam saya gitu samelenggah. Nggih, menika kula nuwun wonten ngarsanipun Bapak Ya. Ibu ingkang mangkugati Bapak menapa Kasiran, Bapak Kasiran Ibu kalian Suyanti. Ibu Suyanti. Ya. Laladan lipar gedong poh nih Mas. Heeh, lipar kedung poh, Nduk, sahayu. Nggih, menika minjang badhe mula kramekaken putra pinanganten Mas Rifki. Mas Riki, ugi Mbak Dwi. Heeh. Heeh. Rizky Yanuar. Ya, terus Rizky kok yo angel men to wah, nek biyen ki. jenenge Biyen ki Asma Kinarya Japa ya ngono kuwi kok ya, Nduk. Muga-muga Mbak donganipun Dwi. sepuh saged Nggih. kasembadan dhumateng ingkang putra-putrinipun mekaten mugi ya. benjang anggenipun ijab kabul kalampah lancar. Amin. Langgeng anggenipun mangun bebrayan sageta dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma Pinaringan amin. putra-putri ingkang saleh lan salehah. Amin. Jinaketna rezeki ingkang berkah lan barokah. Awas jan kan kaya modin tenan alhamdulillah bareng jarak karo pengendange kok apa-apa iso. Ora, lah kono lek ngajari aku beda, Mas. Lah iya. Nduk, ucap panglipur monggo menika ya kesanipun para pinsipah saged angger sepi. Nggih, mbok pilih wonten dawuh. Wonten kang ngersakaken lagu langga monggo Pak Kasir wonten kang ngersakaken. Podang kuning, Nduk. Oh, podang kuning ngersakaken podang kuning. Ngagem bawa mboten? Ngagem. Ngagem. Oh, bawa tidak. Padahal aku mau koyoknya ketemu ning kono kae iki nggo warit, Mas. Ora ngono kan mereka gagal fokus wae to kuwi. Wong bawa ki. Bawa, oh bawa. Heeh, tak kira bawa kayak mau Bawa. ki bawa sapa to sik kayak mau nggo warit jem. Bawa Saputra. Oh, bawa Saputra. Iki bawa lagap. Oh, nggih. Monggo dititik keluar. Puding konan. Nadyan wujud tembung paksi. Jan suarane kaya Pak Mantep. Mantap ngendi? Mantep tanggoku. Kan blantek wedhus lho. Dudu mantep Sudarsana, dudu mantep tanggoku blantek wedhus. Aku aja perke karo sing ngendang tak cuwil kowe. Agawe talinen Bronto. Bu ngatas-atas lho, Bu. Wah, jan. Apa lho, Dik? Ibu oh tak kira. Tenang, ono Pak Atas-atas. Kardi lho pepundhenku ya rawuh nenggani. Nggih, Pak, mbok pilih mangke paring dawuh menapa badhe nyawiji, monggo lho, Iya, Pak. Wajib kok ya. Oh, nggih, wajib. Alus manis marah ati. Kalau Mas sik nguntersan ngantek melu penghayati. Iki kapan to Apa? nek mudhun ngantek ngene iki stop ini lho, Mas. Kone tambahno Mas. Ha kuwi. Ha. Wes wenggone kula Apa rasa grogi, Mas? Oke, pun ora ngerti. Golek isi podang ajenar. Ibu bunga ya tikus
Teguh ki. Pak manajer ya rawuh Mas. Heeh. Mas Teguh. Pundi Mas Teguh pundi? Sendi. Oh, Mas Teguh wonten Sendi, Mas perkenalan. Pundi Teguh. Mas Teguh? Yang bisa dadi tombo Mas Teguh sik ngangge Bandung. Mas, Sebut Mas Teguh pelajar. Melayu. Oh, ya wis. Mas Teguh mau ki motore tak silih. Lah ngapa? Mas Teguh ki apa tentara to Mas? Lah ibu. Kok montore ki diselipi bedil. Angger go mlaku duer aku kaget Mas. Kaget Suaramu aku. halus ning kaya telo. Ya apa dianggo ning Nduk, menaken Bapak Kasiran mangga. Mangga. Kocok atur Bapak Kasiran seberang sampun garwan dulu mantar kanca-kanca impun drek rejeki hampir sama. Bersama Bapak. Awan
saking Bapak Kasiran. Monggo Pak Dalang kapene jengkar, kecambang sak kemprang kapene ngregengaken kula sak kanca lumantar kadang campur sariki Boljreng. Kali kan nyekel kotak karo cempolo. Nggih, wilujeng sonten Pak Dalang. Iki ora tak parani ora mandeg. Oh, nggih, dadi wedi karo paranan ki mau ya. Oh, manajer. Ora perkara kuwi. Oh, nggih. Upamane menyan seto. Upamane menyang seto tegese putih. Ya. Tiwas-tiwas nggoning sun anglabui. Wah, apoh. Sesuk tak jaluk sakepane. Ya, bayar nek kuwi yo. Jan Kang Darwito. Nek ngarang yo larang yo. Pak Darwito monggo sok bayar. Sendur. Sira kang kaduk piangko. Ya. Wah haren ngelingono. Kulang kaleng kudu eling. Elok. Pinter. Wah, pinter muridé kok. Oh. Sekar pisang sayektine kembang gedang Tuntut. Nora patut entuk dening Tuntutane ya. Wah. Mangga. Ya, sing kok entar ora apa-apa. pindaning kalopo muda klopo sing nom Degan. ngadegan Nek niki demok. Mangga. bonggan yen tansah su manding Mbak Laras ya. Oh, Mbak Laras. Monggo jeng Laras kabeh dipun jajari Pak Dalang panut. Coba. Main ditembangke. Oh, ngono. Monggo jeng Laras. Ketiban sampur ke Pak Dalang. Yang penting es pelok 6 terserah. Monggo. Yo impen ya. Matur sembah nuwun.